cara sing elek. Engko mundhak dadi elek. Anak polah bobo kepanah. Kok kepanah to, Gus? Keprada. Anak pola bobo keprada. Tegese napa, Pak Lik? Yen kowe tumindak sing ora-ora, engko bakal bapakmu sing dadi repot. Ora, Gus. Kowe kok takon-takon ngene ana apa ngene iki? Jawa, Pak Lik, kan kula dereng sinau. Kowe mung kakean dolanan wae. Lek kon sinau malah guru. Kekesalan. Ya apa Gus? Kopiku keri Pak Lik. Iya to iki Gus. Dudun sik. Tanana kene. Yo, repot ya. Gus, aja sisa-sisa ning jero omah. Ya kenapa to, Mas? Kowe dadi kebiasaan lek lagi mertamu. Ndak, Gus, milih cokate ibu wis nyiapne sarapan. Sarapan sing cukup, ben do sinau iso konsentrasi, anak ibu ben tambah pinter. Ayo tangane. Mboten napa, Bu. Tangan kiwa napa tangan sare kabeh aja. Apik jane, tapi nganggo jupuk makman, luwih apik nganggo tangan tengen, gak pareng nganggo tangan kiwa. Wes padha gimana? Mas, ngawur wae. Iki lho Bu, Mas Dani nganggo kecap. Lah ngopo to ora nganggo kecap iki? Mas, aku tahu maca buku basa Jawa. Kalimatnya ngene, yen lagi mam ora kena kecap. Paham to? Ya Bu ya. Alah lele, kuwi lek maca salah. Ancen tulisane K E C A P tapi lek maca kecap dudu kecap. Kecap niku napa to Bu? Kecap kuwi maksude yen lagi mak ono suarane, gak pareng ngono kuwi. Dah lek iki kecap enak. Kuwi kok ana gunting to ndek kono? Dipokno, Gus. Kan tangan-tangan Mas. Ini lho. Wes gedang dirampung lek maem kok lek wis rampung diberesi lho ya. Nggih, Bu. Bu, Iya, Le. kali. Hati-hati ya, sekolah pintar. Suwun, Bu. Pak Lik, siap. Siap untuk sekolah. Bu, Ibu. Topine bagus kok, Bu. Selak upacara lah bukan? Bisa bagus sih, Jan. Mas udah lagi sih. Tapi tak susahnya bagus. Terus ya, hati-hati. Tuh, dikunci iki. Iya iki. Bagus, bagus. Gus, bagus. Kuwi anak Ibu Laskar yo. Lek ora salah jenenge Bagus. Iya kuwi pancen bagus. Ngapa ya kok ana nang kono kudune saiki lagi sekolah. Iya opo ya? Ayo padha marani kita. Yo. Bu, enten gosip napa niki? Niki lah Bagus, badhe ngentosi pamanipun kesah sekolah. Sangat wonten Bu Kepala Desa kedahipun dados Bu Kepala Desa nggih mbiyantu masyarakat ingkang kesusahan nggih. Nggih. Ayo le tak barengi. Nggih. Dibarengi ta le. Makasih nggih. Gus. Mana di Gus? Gus. Mana di le? Demet. Gus demet apa piye? Gus.
Gue gue bal putih dulu, Gus. Alah, Gus. Men iki. Gus, coba di sini. Ayo bicara. Aduh Pak, ngapunten. Aku tidak membawa Ini Bu Bagus tadi kesini masukkan topinya ke Bapak karena ketinggalan. Ini Pak, ngapunten. Ya, salah, kayak upacara. Monggo Pak derekaken. Iya. Gus mau disetrap ini sekolahan. Murai Mas. Alah tenane, kan memang lali rambut topi. Monggo yo Mas. Topine tak selap makling wis nggih tangan. Eleh tak kandhane ibu bagus lali. Rati teliti. Yang di siji. Asik, sun yo Pak Le. Lah benare endi Pak Le? Lah kuwi salingmu to Le. Ya sing gelasan toko to Pak Le arepe tangki sambitan kok Lah, ya kono tuku oleh toko. Wis Pak Le tak ambil langan dhisik. Ya Le hati-hati ya. Yo. Baline diseru-seru lho, ben tak dodol wiwi. Wis nenek wewe. Ya tak yo. Wih, Gus. Wah, langanmu apikmen kuwi. Kuwi besan toko ye. Kudu yo iki benang jahite ibuku iki. Lah nyapa langanmu kok garek ragengan tok. Ora mau kecemplung dalengan terus tuwek langane wis tak buek pisan. Ya wis ayo dolanan langan bareng ae ngetekku ae. Ayo. Derek langkung, Mbak. Derek langkung, Mbak. Ya Le, hati-hati.